Iki mantep iki kok. Eh, kabarnya apa? Anu, Mbak, muntule sampan kosong apik iki lho, Mbak, ndelok muntul iki lho, Mbak. Ya, Ngono aku nandur iki nganu, apa nandur iki warnane iki gak ngene iki kok iki lho, muntul iki kok. Godhonge iki kuru-kuru kok. Wah, iki so apik tau kira-kira iki. Iki lho wohe gede-gede. ya jadi kuri kudu dhewe ra iso gedhi kok. Ora gur ndelok tok kok tak uruk neh lho, Mbak. Iki gur ndelok tok ngono. Ngono terus tak delok wohe tok ngono kok apik ngono gek gede menos-menos. Nggon aku ki cilik lagi kiping-kiping ngono lho, Mbak. Model iki. Mulane aku mau ndelok. Nomok ya. Heeh, wah lagi sik enom ya. Cek Weh, rumahe itu itu rumahe kok sok panen. gede no. Ya iso. Beh. Makane iki mau ki nganu lho, Mbak, tak jajal penasaran. Muntul iki kok enak wae opo ora kok tibake wohe, Mbak. Apik tenan Mbak muntulmu ki. Wis semua kok gede ya.